Beh nyaput to yu ndemok gawak-gawakne Bi ya Allah ndang pinarak kono aku neng koyo ngene iki. Jambu legi ya Allah yu Bin. Mbak Yuku teko. Ojo kerja kon balik. Kandhe dhuwit nang linggo kono. Enggak ndek lingguan kok kene yo kene. Wis metu ngendi? Ono lho kamar. Kene. Awak kene. Kene lho ojo salah. Lah kejuk kene. Enggak kok kene yo. Mun kon kene yo. Bode jebrak nang ojane. Lah mbok kok dolan main karo dia. Ngomongnya maca kok. Kene ora anak to. Nang anak-anake kok. Aku nggodhog kulo. Benyamu to yo. Iso gelang berandaran matur suwun yo yo. Sing balet sing tuwa wong nom kuwi kei jajan bar. Kene ra iso kuwi. Nang apa nang? Lah aku mau gimana? Iki mau video mau ya. Lah aku buka celana ya tok no. Ya bosen. Ayo Mas. Heeh. Prakteknya kulon kuwi. Idek kae. Dikirmu lho ning nitik ta ngono siki diketokne nek. Entang toyo kan madem kene iki karo sambel kula bareng. Wes aku dene tak madang mega teko lho tak madang. Aduh makan. Waret. Nanti ke drum. Drum. Ini nanti. Nyapa? Man. Nyapa? Lah nyapa? Katanya diri. Enggak oleh diketok ning kamera ya, Mas? Enggak. Nyapa? Lho nek cah cilik enek, cah gede ra apa-apa. Sing penting gak cah cilik tok. Enek sing dampingi ngono kuwi ora apa-apa. Cek ndelek. Salah sembulek lho Mama ra. Lah sampe kuwi entar Mas Ani. Dayoku dulurku ya Allah terharu aku.
aku anake mbok dhe kabeh kae ber nyupin. Makmu ki arep rene nyapur arene. Embo omonge sing ngomong gento aku ndek iki. Apa? Gento ning gone sik. Gene teh yo, apa kopi? Ya ini iki lho ki. Kadang sik ngene. Orang dari ini ya. Gini apa dek iki lho tak kok kene. Wong ngamuk nek gabut lho. Ya ana supri lho ya kan nek digang ngene ngono lah. Kene lho apa. Nganu panggone ngene panji. Iku sampe tak paham. Apa to ning kono ki? Ya bluwat anakku. Ya Allah. Kok rumus kakak tadi? Anu
wedokan nyapu to balik. Ku kene lho Yupin. Kakak turu kene lho. Ya. Sekolah lah, Beh. Beh, iki apa iki Mak masak? Lah iya, ndak do dimasak. Dimasak. Mau ya pamitan dulu. Pamitan saya toh. Cari dong, matur suwun banget ya. Beh. Gak Mas sampean lu masak gol iki nyapa? Lah ya gowonan lah piye mikul. Gak sapa tekan anak kono. Dari yo. Lah enek anggonamu. Sapa? Kene ora nek sing mangan lho malah. Ya tak kayu iki. Ngene to. Iki tanggatan. Ya wipit rene ya. Mana ya barang-barang? Bilang apa? Pulang dulu. Wipit no matur suwun ya to. Hati-hati. Matur suwun kalian ya. Sore ini ya, sore ini ya dia no. Saya sewa penan ngene. Ditanya dari wacana lho. Apa? Aku tapi enggak ngerti apa kene aku. Wah, masa? Tapi tutup. Ya, Pak ya. Coba ya. Coba ya. Coba Pin. Ya. Kamu turun kene. Ya melu Nera. Ayo Nera. Ayo jalan Kabeh pangan aku pirang-pirang ra digawa piye no lho. Beh.